Esok dina ing ruang kelas sing nyaman lan asri, para siswa lan siswi ngenteni bapak utawa ibu guru rawuh dateng kelas. Gangsal menit lajeng bapak guru rawuh wonten kelas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saat ini pelajaran dididik dengar injil. Ini dengar. Jaga tanjo, jaga kawitan. Tetap. Nanti para siswa. Saat ini pelajaran dididik rutin injil. Dia, Evi, Dian, Andi, Chandra, Andre. Jadi Pak Guru yang rapat kali buka kepala sekolah. Pak Guru nyuwun tolong Pak Romono materi himpunan. Pak Guru ninggalake ruang kelas lan siswa padha maca buku. Orang tugas ya karena materi himpunan ini. Vi, kowe paham ora karena materi himpunan ini? Padha aku ora paham. Awake dhewe dipelehon dhewe lho, apa sing wis maca nasional tapi saya bingung karo sing dimaksud. Lah enak piye ya masalah dulu cuma bingung. Bingung saya lah rampol, nang bingung saya aku ra iso wis. Kenapa gitu? Oh, belum sebelum. Kira lagi dengan matematika sampai saya kira semudah. Terus hubungan antara bimbel apa dengan bimbel? Bimbel saya kira rampol, apa nang kudu milu saya kira aku ra iso. Wes ngene wae, aku kalani sing sinau bareng bersenen dan dengan bimbel ayu. Wes semua senang bareng di tempat kenapa? Yos ayo. Dan senamnya di Didian deh. Yos ayo. Sakwise sekolah rampung, bocah-bocah iku sinau bareng. Lagi nih dia. Lembah Selamat dia kan. ya. Assalamualaikum Cia. Waalaikumsalam. Terus tak kata, ya wis anu mugo sik ya. Ya. Dari iki dene ngendi ta? Lembah. Kalian yang dia rek untuk kamu. Lho iki. Dah, wis do teka ta. Nggih. Aku tak ada sama sik ya karo Pak Edi ya, dan kene sik ya. Nggih. Wes ayo. Ayo. Jadi, lo kan kata nek mana akeh menai golek manuk sih. Ayo, ayo. Apa tuh nang kene apa ra nang bensin kok Pak mau? Oh iya tan, kira makan nek jadi sinau bareng karo kanca. Oh iya tadi di piye ta mangan golek manuk iki? Wis anu sik. Ayo ayo. Waalaikumsalam. Gambar kon di. Iya iya mau berkawan dia. Kamu karo Andi madeg sawah sik soalnya akeh manuke. Wala pantas wae men sangat mahal. Iki sito peras ngobarnya. Situ to. Heeh, sida, masa ora sida. Ayo dek diwiliti. Naone. Yes ayo. Lho. Ngurung paham karo materi himpunan. Apa Mbak Evi? Piye to? Himpunan yaiku kumpulan objek utawa barang sing nggon ciri sing padha lan bisa dikemukakan jelas. Set minangka salah sawijining konsep dasar ing matematika. Iya, siapa sing urung paham karo itu jelas Andi. Oh, ngono to. Gue saya kan wis paham. Wis.